pon bayang Yeah.
konco-konco Dwi Jolaras Indonesia semuanya saja secara keseluruhan tepuk tangan yang meriah untuk Surya Agung yang hebat ini. Oh, ngono ya, ngono ah. Surya kuwi tegese srengenge, Agung kuwi tegese gedhe. Oh, ngono ah. Uga diarani Yayasan Nur Al Akbar. Wah, oh. Nur ku ya cahaya. Akbar kuwi gedhe. Oh, ngono ya, Yong. Iya. Iki sing jenenge ya luar biasa. Ya, ah, heeh. Ana ing kene iki memberikan cahaya yang besar. Wah, oh, ngono ah. Tumraping para warga khususan ana ing Linggo. Ya, heeh. Kecamatan Gondang Kabupaten Nganjuk. Sumrambahe ana ing Kabupaten Nganjuk dan fa insyaallah dengan doa-doa yang selalu dipanjatkan oleh semua dari Surya Agung dan didukung oleh para penisepuh-penisepuh yang hebat, Surya Agung semakin jaya, Surya Agung kedepannya semakin sukses, semakin ngeremboko, ora mung ana ing Nganjuk kepara bisa sumrambah di seluruh Nusantara. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya Surya Agung wi, Surya Agung utawa Yayasan A Nul Akbar. Ya, ini menjadi sinar utawa menyinari menjadi cahaya yang hebat tumraping para warga ing mapan ana ing Surya Agung iki nok. Oh, ngono ah. Piyayine meneng ya, Yung. Heeh. Piyayine meneng, ora sugih swara ning banyak kerja, banyak berpikir. Ya. Ngono ah. Untuk bagaimana supaya Surya Agung iki kedepannya menjadi lebih hebat, lebih menyala cara tembunge saiki. Wah, oh, ngono ah. Ya, Yung, Yung. Ngestake dawuh, heeh. Ya. Surya Agung merupakan marketing spesialis yang di mana kami menjualkan produk yang diproduksi oleh perusahaan lain. Ya. Dan kami memiliki tim yang solid untuk membuat produk itu viral dan bias terjual hingga ribuan produk per bulannya. Lho kuwi nok. Ya, ya. Terus harapannya Surya Agung apa? Harapan dari Surya Agung adalah tidak hanya mengejar keuntungan pribadi, tetapi juga berkomitmen untuk memberikan kontribusi sosial yang berarti melalui berbagai program pemberdayaan masyarakat, donasi, peluang kerja yang setara. Ya, oh, oh. Dengan berpegang teguh pada nilai-nilai inti seperti keberlanjutan tanggung jawab, ya. Uga integritas, ya. Terus Surya Agung berusaha untuk menciptakan masa depan. Wow, masa depan yang lebih baik untuk bagi semuanya saja. Oh, wow, ya. Ya kaya ngono ya hebate. Heeh. Kabeh karyawan iki kawula muda. Wow, ngono sing nganggo seragam ireng-ireng kuwi kabeh. Wow, ngono Insya Allah udah karo iki wis ana 50-an karyawan ana ing Surya Agung. Moga-moga setelah wayangan iki menjadi lebih banyak karyawannya dan lebih ngrembaka, jangkauannya juga lebih luas, produksinya juga semakin banyak. Ya. Ya, Agung supaya lebih berkembang dan santunan kaum duafa lan liyane yang membutuhkan. Wah, ya, ya, Yong, Yong. Ya. Kok nuwun sewu Surya Agung kok nanggap karo kowe Mas Rahmas Rahman. Oh ngono ah ya ya yang esake dawuh luar biasa ya ngah mongko jenenge Taruna iki lak jenenge Taruna iki lak kudu ngungkuli bapa ta nok ya bapake duwe pepenginan aku Pak insyaallah ndonga bebare Wahyu katentreman iki berbagai macam versi. Wah, oh, ngono ya. Tak golekne sing urung nate digelar ana ing wewengkon Nganjuk. Ya, heeh, ya. Ngestoke dawuh. Heeh. Ya. Ngaturke tetembangan mergo iki bintang tamune pirang-pirang, nok. Oh, ngono ya. Ya, yang ya. Ana Mas Dodok, ana Mas Komet, ana Mbak Elisa Urkarus Alaso. Ya. Ana Mbak Mintul Jakambang. Sinomari Joto Ulo Tampar. Wah, wow, ngono ah. Ditujukan damel khususipun keluarga Linggo, mungkin-mungkin saged terhibur.
saking wayangan dalu menika nggih amin. Ya maringi duit 200.000 Mbah Nuwun. Ya ah ya. Wis tokke dawuh nek ngono. Ah ya diaturke sing klasik sikno. Saurunge sing gladakan ya sing klasik sik. Ya ana anu sinom parijata engko ular kambange iso diaturke nggon gara-gara. Oh ngono ah. Iki waranggonane ana pira? Ana 9 sa Mbak Elisa iki mintul urung wis apa urung mintul? Oh ngono urung. Ya, sing sepuh ya sing diaturi sinom. Heeh, sing klasik iki ora sing sepuh sing ngaturke kurang ya, kurang rasane kurang kecekel. Oh, ngono ah. Monggo Bu, Bu Rini Rahayu. Ya. Monggo, sinom parijata berarti slendro. Oh, ngono. Lek nyamat ki pelok. Ya, ya, estoke dawung. Ya, coba diaturke ya. Ah, iki penggemar-penggemar wayang Nganjuk juga semua hadir. Pak Tukul juga hadir, terima kasih. Juga Mas Seno ya keparang rambu, pokoknya oke banget sih keparang rambu bengi iki. Ya, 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 ya. Wis tak kedawu. Monggo Bu, penantaraken sinom parijata kagem Mbah Kakung. Ya, yuk dadah. Lanjut di Surya Agung bengi iki nyenengke wong pirang-pirang ya Yung. Ora mung trimo nyenengke, Surya Agung itu juga berbagi rejeki. Wah, wow, berbagi rejeki. Heeh. Sing entuk pangan ki ora mung dalang yoga sinden tukang son tukang panggung tukang terop tukang syuting ki ora, mlebu para pedagang-pedagang pakai kaki lima. Ya, iki juga mengais rejeki juga kerejekan lumantar Surya Agung sing nanggap wayang. Ngono itu nggak nih pedagang kaki lima ya juga dagangannya laris ya amin sing dodol ya dagangannya nganti entek ya ya ngisake dawung ya wong dodol ki ben gampang dagangannya entek omono resep ono aku wis mbuktekne alhamdulillah nuwun sewu ora kok pamer aku iki sawetara ki nganti tanggal 11 Agustus ki ora leren ya resepe laris ya kena dinggo seniman kena dinggo apa wae termasuk kena dinggo para bakul-bakul pedagang kaki lima men laris ana sarate ana lakune ana lakune apa poso pitung Senin pitung Kemis ora entuk pedhot bakul nalika ngeler dagangan apa wae sing didol ya kuwi maca Al-Fatihah ping 7 bar kuwi dibacutke mantra Jawa Semar Dasar Gareng Eneng Petruk Celuk-celuk
sing dodol Sri Kandi, sing nukoni Janaka. Kuwi angger kulaane 1000 lek ngedol 500 cepet entek dagangane. Kuwi ngejak kere nek kuwi. Lah pengen dagangane cepet entek wong pedagang karo awake dhewe seniman ngene iki padha kok, Nok. Ya padha. Ah, ngedol nek pedagange ngedol dagangane awake dhewe ngedol karya. Oh, ngono ah. Awak dhewe ya diwenangke nyuwun karo Gusti Allah. Mugi pinaringan lancar laris anggenipun nyambut damel. Alhamdulillah. Ya, ah, ya yong. Ah, ning perkara rezeki kuwi wis enek sing ngatur. Ning menungso diwenangke untuk meminta. Njaluk ning sapa? Njaluk ning Gusti Allah Subhanahu wa taala sing Maha Kaya. Aja nganti njaluk ning liyane Gusti Allah. Oh, ngono. Ah, ya. Njaluk ning Danyangan, njaluk ning Demit iku salah jalur, Nok. Oh, ngono. Ah, ya. Ya, ya, ya. Ah, ya, Bu Rini, pun aja ngakar riin. Kanca-kanca sih tetap semangat, semangat dulu gini sih. Pokoknya piye-piye kudu semangat. Mulai nganjuk gini mesti anginnya mesti banter itu jelas. Tapi kanca-kanca alhamdulillah semua sehat, sehat lahir batin. Enggak enak sih gendeng. Wow, enggak enak. Ya, ono Mbak Elisa, ono Bu Dwi, ono Mayang, ono Wiwi, ono semua kui. Wah, cemlorot dewe badu Mbak Benari Durgo, anu siapa? Mbak Cungpe, Mbak Reno Cungpe. Ya, aja dilokne kok ndak nesu. Heeh, golek nesu mangan karepet. Ya. Sapa meneh? Burine Rahayu seniore, terus anakku wedok Dita Intawati. Lah, pinggir dhewe kae Mbak Roro Ayu Gentari Laras Pratiwi. Ngono, ya. Sapa? Roro Ayu Gentari Laras Pratiwi. Prabowo. Oh ngono ah kae pinggir dhewe. Heeh, kae mulo tak dokok pinggir dhewe. Nggih trambul wong mendem-mendem kuwi tadi. Oh ngono ah. Ya, nek doyan kono panganan kono doan. Ya. Yo, Burini lanjut. Wau dalu saking kecamatan utawa saking Polsek Prambon dalem menika mriki benjing dalu keselenan teng Madiun lajeng tanggal 26 wonten ing Kajang Sukomoro. Oh, Kajang Sukomoro. Nganjuk neh. Heeh. Nganjuk. Heeh, insyaallah bintang tamune sinden sing lagek viral Dimas Roro. Apa jenenge? Raden Ajeng. Raden Ajeng Niken Salindri. Wow, ngono. Ah, ya, ya, yong, yong. Ah, domong ya. Pokoknya, sing nyugihne akui wong nganjuk pokoknya. Wow, ngono. Ya. Muka-muka nganjuk. Pia ini sedoyo penyaringan murah sandang pangan papan. Sugih sedoyo, nggih Pak. Selamat, panjang umur, sehat selalu. Nah, duit itu kan nanggap Pak Kang Kojo, nanggap liane. Oh, ngono. Ah, ya. Oh, ngono. Ah, ya. Amin ya.
Ya, ya, mangga. Ya, dilajeng meneh. Heeh, pokoke jek uwake pokoke nganjuk iki Agustus barang jek. Blusak blusuk. Ya, heeh. Ya. Engko tanggal 3 ning Grojogan, Brebeg. Tanggal 7 ning Mlinjo, Sumber Kepuh Tanjung Anom. Urung tanggal 10 ning Jetis Jatek, anu Jetis, anu Pace. Ya, ya, urung pokoke jek akeh pokoke nganjuk pancen luar biasa. Nek karo Pak Kangko iki kaya dulur. Oh, ngono. Ditanggap mesti aku terus. Alhamdulillah. Eh, alhamdulillah apa musik lho? Tua apa di sana, melu badok kok kowe ora. Ya. Ya. Ya, terus ki. Luwe. Krimo pabe, sepodo pelate, sing saya Torok Mbak Elisa jumeneng Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Wilujeng Dalu Sugeng Dalu Mak Cange Yulimbo. Pripun sehat? Sehat pengestunipun. Kula kon harusnya kula sing tanglet panjenengan Pak Kanggo. Panjenengan sehat to Pak? Sehat njaba jero ngisor dhuwur. Pinten-pinten dalu panjenengan mayang terus dalang terus resep ben awake seger buger opo? Resep e? Iya. Jamune apa? Jamune tidak terlalu sulit. Apa? Telur, tahu telur. Endok. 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 Endok apa? Endok akeh. Ono endok gemak, ono endok bebek, endok pet pite. Uh-huh. Ono endok endokan. Endok apa sing jelas? Sing dadi jamu kuwi endoke mara tuwa. Oh. Endoke morotu aku belum pernah ngerti. Istri saya. Oh, gitu maksudnya ini benih dari morotu. Yo. Oh, yo. Jadi, sing penting bojone melu terus. Melu terus, aku semangat terus. Oh, berarti resepe dalang ini kudu golek bojo sinden beniso semangat ben bengi. Wae ngomong apa? Tek ora dong aku ben bengi. Aku kan juga dalang. Wae dalang ya. Jadi nek misale sesuk aku mbok menowo atau aku moyang meyeng, moyang meyeng. Moyang meyeng. Oh, maksudnya kaya berulang kali meyeng. Ya berulang-ulang, heeh. Oh. Lah aku kudu piye nek Pak Kangko golek bojo sinden jelas ceto. Lah nek aku dalang mosok ya bojoku sinden wedok. Apa golek bojo sinden sing rada lenang? Kae. Ora gen aku bolamu gentari iki aku bolamu. Yo nek anu nek di dalam panggung kuwi anu sa. Bojone dalang kuwi pengendang. Kuwi golek bojo pengendang. Oh gitu. Sing selalu ngetutke. Wangun-wangune pengendang. Pengendang. Oh, lek dalange wetok golek bojo pengendang. Oh iya ya ngono kudu tak goleki pengendang sing kira-kira keplakane. Apa sih yang baku aku mau sowan wonten mari iki nglinggo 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 nggih wonten Surya Agung luar biasa kula takjub pokoke speechless. Apa kuwi omong apa neh kuwi speechless ki ra iso omong ngantek ra iso ngomong tidak bisa berkata-kata sebab iki mau langsung dipapak karo wong enom-enom. Wong enom-enom kata enom-enom. Enom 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 piye? Kata sanget ngangge seragam ireng-ireng. Ireng-ireng, ireng. Ya, ternyata tak kira ini apa opo orang KKN opo-opo jebol karyawan, karyawan. Wah, hebat-hebat. Luar biasa aku kasih apresiasi karena luar dalam soft opening ini ternyata yang jadi stakeholder-nya, yang jadi karyawannya juga banyak yang muda. Betul, betul. Dan ini langsung mumpul ya, Pak. Ya, ya. Dan bar mumpul we langsung sing di
gelar ki wayang. Betul. Nek cah nom-nom anak muda biasanya senengane dangdut campur sari dan lain-lain. Nah, tapi tidak untuk Surya Agung yang diuri adalah wayang kulit. Lalu pertanyaanku kulo jane pengen kepanggih kali Mas Rahman tapi mboten kepanggih piyayun tonipun kadosipun slingsem-slingsem gitu ya. Apa lingsem ya? Izin. Iya, dari panjenengan udah ketemu. Udah. Apa yang membuat Mas Rahman jadi menggelar pagelaran wayang? Kerinduannya apa tadi? Tadi satu itu nuruti bapake. Oh, nuruti bapak. Wah, iya. Dalang sak donya iki oke dalang. Ning sing ditanggap kudu Pak Dalang Kangko. Mergo bapake iki ket dhisik iki petuk karo aku, anggar petuk aku tak kei duit terus. Wow. Jadi sok nanggap aku lho, Pak. Aku ngono kuwi dadi. Dilalah wis mulai. Ngefan banget karo Pak Kangko dan Dwi Jolaras Indonesia. Setiap saya pentas di Nganjuk itu beliaunya bapaknya Mas Rahman itu selalu hadir. Selalu hadir. Tur pasti membawa orang banyak. Wah, luar naik biasa. Truk, trek. Ya. Oh, naik truk. Ya. Terus naik El Sape. Itu lek luwe iki dienggone warung dijajak ning kabeh karo bapake Mas. Sing numpak trek kuwi mau kabeh dijajake. Iya. Ah, piye carane daftar aku tak melu. Gak tararuh nonton wayang. Ya lumayan tol, kan ngirit madang. Cah kos ini ngirit madang ya. Apa harapan ke depan untuk Surya Agung, Mbak Elisa? Tentu saja nek iki jenenge berkah rezeki nomplok sekali apa sekali baru apa ya baru muncul tapi ternyata diberi kelimpahan yang luar biasa. Tur ketika diberi kelimpahan itu enggak jumawa tapi digelarkan wayang dienggo nyenengke warga masyarakat sing okeh banget tur tumplek-blek kabeh. Saget rawuh, saget melu nirakati. Lah yeah. Berarti niku luar biasa. Muga-muga iki dadi batu injakan untuk muncul lagi untuk menjadi lebih tinggi lagi. Wis ngono kok. Amin. Kok metonggong. Ora lek momong atuh blek-blek. Opo? Maksud saking okehe gitu lho. Tapi yo emang kalau dalange Pak Kangko emang gumun aku. Kalau di Nganjuk penontone saking okehe. Niki mboten namung majeng mriki nggih. Majeng. Nggih, majeng. Mboten namung wonten ngajengan kalian mah. Alon-alon ngajengan. Ngajengan. Sasa, terokno lambeku to. Ngajengan. Cepet ngajengan. Ngajengan. Iya, sakarepmu. Sakarepmu. Maksudnya iki kabeh kan mandhap mriki. Ternyata yang belakang itu hadap sana ada Larear Tancep di sana. Jadi kita ber iya, ini di sana akeh banget madep rono Pak ini. Oh. Jadi saya jalan dari sana itu juga kebak tumplek-blek ngon kono. Karo pedogong-pedogong kata Riko. Pedogong? Ya, di dalam juga banyak layar tancap, di situ juga banyak orang. Jadi enggak cuma di kasat mata kita sini, di sana, sana, sana juga banyak. Oh, begitu. Nah, itu panjenengan niku kondang kaloko di sini. Luar biasa aku hormat. Kondang apik, murah tur kena dicicil. Tenan. Yo sesuk nganggo apa pay letter. Aku yo kelem daftar neno. Nggih ngaturake nggunging panuwun, pokoke nggih niki kula dereng tepang kula Elisa Orcharus Alaso menawi dereng tepang ngapunten niki belepotan. Ngomongipun menawi ningali wonten YouTube rumien biasa derekaken almarhum Ki Seno Nugroho. Sekarang derek siapa-siapa ya? Derek siapa-siapa yang kerso. Waduh, yang kerso. Iya, oke. Ngaturaken panglipur Mak Cange menawi wonten pamundutan. Ini tadi ada permintaan dari Mas Komet sama Mas Dodo itu naik, itu mau naik kalau ditembangkan Lali Janjine. Oke, siap. Jadi kamu nembang Lali Janjine. Nanti selesai kamu duduk, Komet Dodok bisa naik. Oke, siap. Nanti di season-season selanjutnya bisa menghibur masyarakat. Okay. Juga terima kasih untuk Pak Kapolsek dan Pak Dan Ramil juga ke Barang Rawo. Tahu enggak? Pak Kapolsek. Nggih, wonten mriko Pak, nggih matur sembah nuwun rawuhipun. Pak Polsek ngerti ora? Seke cakaken. Sah. Pak Polsek ngerti ora? Pak Polsek. Sake wis polsake. Makulat. Ramu deh aku dong gak tau kupengi lo. Sekarang sudah di jenjang S3 ya? S3 pengen tuh nipon. Mau lulus? Hampir lulus. Ya, berarti gelarnya apa sebenarnya lulus? Yo dokter. Ini lembe penelitian tentang wayang. Ini baru banyak loh yang penelitian wayang. Termasuk teman saya ini dari Jepang. Dari Misaki. Oh Misaki. Ya ini juga penelitian tentang wayang. Jadi dia ikut belum pernah nonton Pak Dalang Kangko. Ayo ikut Pak Kangko kalau di Nganjuk itu penontonnya banyak banget. Dia langsung berangkat mau rekam semua ditulis. Ben kondang neng Jepang Pak.
Wah, kok jeneng ku iso dingerteni karo anu ya, Miabi ya. Miabi barang ra. Eh, kamu tanya sebentar sama Mbak Miyaki. Misaki kok. Misaki, heeh. Oh. Ramasako lho, Miyaki kok. Gimana pendapatnya gitu? Jijer. Gimana pendapatnya? Silakan duduk di atas enggak apa-apa. Iya. Nah, supaya tahu kita malam hari ini nglinggo dihadiri oleh dari Jepang. Ini dia Mbak Sarimi. Cek. Mbak Misaki kok Sarimi mau wes koyo magic chair saiki koyo mi. Iya. Bisa bahasa Indonesia itu, Sa? Sini Misaki di sini. Bisa. Bisa. Arigato. Arigato sama. Arigato ki apa, Pak? Apa? Arigato terima kasih. Maksudnya terima kasih telah hadir di sini. Oh iya, benar. Arigato gozaimasu. Iya, arigato gozaimasu. Oh iya. Benar enggak itu Misaki? Iya, ya, benar. Oh. Ya. Itu bahasa Jepang, ada yang dipakai di sini di Jawa, hampir sama. Ketika apa? Tersungkur, itu bahasa Jepang dipakai orang Jawa. Horo tokono. Bisa ketawa dia. Horotokono. Mbak, nama lengkap siapa nama lengkap? Misaki. Misaki. Iya. Ya, dari Jepangnya mana? Dari Osaka. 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 Oh, Osaka kuwi guyangan idul terus ngetan gitu. Osaka itu apa? Desa, distrik apa ya? Desa ya? Itu Osaka itu tingkatannya kabupaten. Kabupaten. Hmm. Oh, sudah lancar bahasa Indonesia? Ya. Sudah berapa dina di Indonesia? Saya 3 tahun lebih. 3 tahun. Ini tahun keempat. Apa yang dicari di Indonesia, Mbak? Saya peneliti wayang. Wayang. Dan sekarang terutama dalang wanita. Oh, dalang wanita. Iya. Oh. Besok kalau sudah dalang wanita, gantian dalang pria ya, yang diteliti itu mana? Apa bedanya dalang pria dengan dalang wanita? Sekarang yang Mbak Anu yang diteliti Mbak Elisa ya? Iya, ada beberapa, bukan Nick juga ya. Iya. Tapi dia itu sebelum meneliti dalang sukanya karawitan. Karawitan. Jadi bisa main bisa karawitan. Oh, bisa. Ya. Nanti. Yang paling suka itu apa? Gender ya. Gender. Gender bisa dia. Nanti kalau goro-goro suruh gender ular kambang aja. Oke, siap. Gimana Mbak pendapat penjenengan untuk masyarakat yang ada di Nganjuk Jawa Timur yang seperti ini wayang? Kalau ada wayang seperti ini. Saya senang karena ya penontonnya banyak. Banyak ya. Luar biasa. Orang Mbak bukan banyak. Kalau banyak itu ngok. Jadi banyak itu konco satu saudara sama bebek sama pite. Iya. Mbak Misaki. Ya, kasih pendapat kamu kenapa kita harus tetap menjalankan wayang dong? Ya, apa yang kamu sukai dari pertunjukan wayang? Hmm. Kamu jauh-jauh dari Jepang tapi kamu suka wayang. Ini saya senang awalnya karawitan. Parawitan. Jadi saya suka main gamelan. Iya, iya. Jadi saya senang suasananya musik wayang. Klasik. Oh, iya. Ya. Kalau sekarang kayak gini suasananya sinden menari, menyanyi, kamu suka enggak? Tapi ya itu walaupun tradisi. Jawa, tapi ya. Saya senang karena wayangnya selalu apa ya? Ada perkembangannya. Mengikuti zaman. Mula kita berbangga sebagai orang Jawa yang mempunyai kebudayaan yang sangat hadiluhung dan diakui dunia dan digemari oleh masyarakat tidak hanya di Indonesia juga di luar Indonesia juga banyak yang menggemari gitu ya Mbak ya. Terima kasih. Ya, terima kasih ya. Terima kasih. Misaki. Selamat menikmati pagelaran malam hari ini. Jangan lupa nanti kalau waktu goro-goro itu main gender ya, boleh ya. Oke, siap. Terima kasih Mbak. Luar biasa. Lagi iki lho. Yang linggo iki dirawuhi karo piyayi Jepang. Lah, tambah bintang tamu. Heeh. Ya, lali janjine ya, Sang. Yo, langsung digarap sing keras yo. Langsung digarap sing keras, Mas. Komet karo Mas Dodok biar naik ke panggung. Yo, dadah.
yuk gas. Mriki nggih. Injih antusias nggih sampe dari sini sampai sono kabeh semangat jeneng. Semangat sekali luar biasa. Pokoknya nglinggo niki luar biasa. Lah enten tontonan apa tontonan wayang. Sabar nggih. Aduh menggeh-menggeh menggeh. Yogone jan kompak-kompak tenan. Duwe jo laras Indonesia padha. Estu luar biasa. Lah enten tontonan ngeten niki wayangan khusus e. Niku warga tansah rukun bersatu teng mriki. Tur penonton saka kono ngangsek ngangsek rene mas ah, apa? Ngangsek saya ngangsek saya ngangsek ngangsek orang ngangsek yeah. Aku nek ngange gak apa-apa sake iki lho maksudnya semakin mendekat mendekat nggih mendele yeah. Mendele lah kok mendekat mendekat ngono lho mendekat yeah. Nyapa to met nyapa to kenapa pegel itu ayo terus nih lho saiki sesuk. Wong takon kok iso nesu lo nyapa to. Arep ngopo to joget arep ngopo? Iki masih ngepos lho. Arep ngopo joget ki arep ngopo? Oh. Oh jeng jeng. Joget mau ora pas-pas kok. Ora pas-pas no. Lah sing garingan anu sik sapa jenenge Dodok sik. Garingan. Garingan. Mas Dodok. Yo. Janjane. Yo tak. Janjane kowe ning ngendi? Hei, hei, hei. Rusak, wong lanang iki lemah, Mas. Jancane, ayo, ayo komet. Jancane. Iya, Mas. Ngepaske wae angel ya, Demen. Kowe iki ngepaske angel. Sampeyan basane apik, Mbak? Piye ta? Wis nikah apa Mbak? Dareng. Pesen kula siji aja nikah kalih piyayi nglinggo. Mergane nopo? Modar piyayi kene engko. Komodar aku ya menungso iki. Lah lembut aku. Lah omong mesti tukaran terus kok kuwi omong apa? Ngomong tengah jengan ya karo teng ngonoan. Ngajengan. Kowe iki piye to, Mat? Nyapa lho kok genek rasane blas iki. Lho, tenan gak joget? Lho, nyuwun sewu Pak Kanto. Ora gelem joget mutung. Mutung terus e. Mutung wis. Paling cocokmu ora kali Mbak Elisa. Iya. Menawi lek dijajal kali pesindene niki. Liyane. Sampet liyane, Pak. Heeh. Diratani kok kene sik. Cocokan garingan Mas ya, Jajal. Garingan ya. Jajal sing anu, sing rondo, sing rondo. Ya, sing rondo. Nah. Mbak Wiwi. Mbak Wiwi. Oh, langsung Mbak Wiwi nggih. Yo. Heeh. Yo, Jajal, sing rondo iki iso muni ora? Yo. Jancane. Ayo, Mbak, jancane yo. Yo. Jancane kowe ning ngendi? Ganti sebelah, gak cocok, gak cocok. Yo, Barno. Jenjene kowe ning ngendi? Halah. Wis
mulai. Lah burini, burini. Yo. Langsung nyapa kok langsung aja ditinggalne kok langsung piye to? Jenjene kowe ning ngendi? Yo kono-kono sebelah. Ayo. Sebelah. Mampu. Yo. Jenjene kowe ning siji kondang iki tra jodohmu sing siji iki. Nah, sik patukul sik, mandek sik, Pak. Iki lho cek ape jenggleng setunggal iki lho, Pak. Engko mangane engko, mangane engko. Siap yo, jan-jane. Muni no. Muni. Berarti lek muni niku kan tegese jodoh nggih, Pak. Jodoh. Pondang dinikah atau dirabek nih, nggih. Monggo. Hah? Kowe nyapa? Kok kaya beda to. Beda piye to, Mas? Wong iki jane ya ayu-ayu api-api kae. Anu kowe singa. Iki ngece wong. Lho ngeten iki lho Mbak Elisa. Kok modele kok ngece wong wedok kaya singa iki lho. Berhubung kula pun kalih sampean muni. Heeh. Sampean ya wong. Lho, heh. Kok iso mok ndes sampean ya wong ya wong sing ndek ayu kok. Tak kok ya apa salahe to. Ya dikek mik to jajal kok nyepeng. Mah, aku isin nyapa kok karo kono ramune. Lah aku jenenge membeda-bedakan lho to. Sing bedane sapa? Nek ta pemusik. Ya ngomong karo pemusik to kok aku sing mbok seneni. Ora sudi. Lho dik ora sudi. Gengsi no. Kowe iki lho apa kok gengsi, Mas? Mas sampean iki lho kok iso ya ngomong dhewe pemusik kanca-kanca. Kanca-kanca kula nyuwun des. Kono lho. Oke, okay. Mas, kula nyuwun delang, ngoten nggih. Ya, nek ngono kan ceco. Tak detak, delang. Oke. Okay. Jan-jan okay. Yuk. Jan-jan. Jan-jane kowe ning ngendi? Kompak lho, yogane dwijo laras ki kompak, tapi enggak cangkemnya. Terus apa? Maksudnya alat-alatnya bareng, diduduk bareng. Oh, mohon maaf ya Mbak Elisa. Iya. Memang untuk meladeni anak yang pendek seperti ini sulit. Siapa pendek? Kue? Aku santai. Iya. Santai apa? Ya ragel modot, kok santai. Gitu kok so. Ini karmu biye? Karmu biye? Mati, tak detak terus alat ini gila Pak, muter nganggi lambi. Oh. Alat ini bareng mati. Ditabuh bareng. Iya. Ayo, jan. Jan. Jenjene kowe ning ngendi? Kok nyepeli awakmu met, tetek kok nyepeli awakmu met. Langsung tegasi met, tegasi. Mati ngeten le Mas. Nek lo tak detak terus alat ini jenengan dol. Lah. Kok didol piye tong cek. Ya nyambut gawe apa? Gawe kok so. Maksudnya kowe iki sing teges to nek ngomongan. Sampeyan aja kaya ngono Mas, aja beda-bedakno. Nyepele aku sing ketua iki jane sapa? Mboten iki kula. Lah, rumah sana nek sampeyan tok sing tak wedeni apa Mas? Sing tak wedeni apane? Nek wani maju kabeh. Maju bareng lho. Ayo. Apa to kok so? Iye. Aku kan gedhek to kok so. Iya, lha kok malah mundur iki lho. Lah sakmono kae. Ngapunten nek Mbak Elisa aku sitok nguri ketok ngentekno apa-apa. Mohon maaf Mbak Elisa. Mohon maaf kenapa? Pertemuan pertama sudah membuat Anda kurang apa ilfil gitu ya. Kalau sama kamu enggak ilfil aku. Ya memang kita kan secara akademis itu agak sama. Kita dari perpendidikan. Kok ya dedeke podo dedeke. Pak dedeke iki apa, Pak? Sik. Dedeke. Dedeke ngerti to? Iya. Dedeke iki kan podo. Heeh. Dedekku tak delok sik. Dedekmu ndi? Ha iki. Kuwi dedek ora dedek. Lah kok apa? Kuwi apa kuwi? Jere dedek. Kuwi dedek. Wapok kowe koso. Ya maaf sekali lagi. Ya enggak apa-apa. Aku seneng sih. S3 loh Mas, sekolahnya ora main-main loh Mas. Yes, aku tak ndelok campur sari Mas. Campur sari piye? Tak nak detak drang ngono kowe Mas ya. Engko kei kono ya kene gak muni gak apa-apa. Weh. Tenang. Oh, jalu ditabuhi karo anu. Aku nak karo. Kale bola-bola iki. Gak plek nak karo-karo plek aku. Jen-jen. Ya maju. Weh. Galak hatmu sejak
sok lali. Masa lali piye ta kowe iki? Nek langsung tak detak. Ya ampun. Eh tak omongane angel kene gak mau. Ngapunten Mbak Elisa. Ya omongane to. Aku isin lho ketemu Mbak Elisa S3 lho. Sing isine aku. Lah nyapa? Ora ngrasakno aku nginangine rarangkepan. Rasane piye rasane? Rasane ngglek. Piye? Riwari. Kang kok ngeten nggih Mas. Karo anu mikir komet dibanterke Mas Agus. Ya. Ah nggih, pun siap. Oke. Oke, Bro. Ah, kok mbok perang. Prank, ngeprank piye to kok iso. Ora ora aku ning ngeprank. Tenan. Tenan. Siap Mbak Elisa. Oke. Iki musik tok ya, Ki. Musik. Tanpa gamelan ya. Masalah kowe karo gamelan rasa kompak. Mboten kompak. Heeh, sebab e? Lek anu gak pete kenal. Ya, kowe ngomong ngono sok nek liya dina tanggapan entek kowe malan. Lah aku tak gak nganggo kene. Nganggo ya kok ngendi? Iki wis pakete kok sok. Anu paket B. Wah, paket B apa enak? Tak kanggo nggae loro. Mosa? Jagane nek bacutan dadi kene capek ganti sing B. Oh. Kowe kok apal? Tawur. Sing B sing tuwek-tuwek. Yo, sekali lagi Mbak Lisa. Oke. Okay. Yo. Cincinnya kowe ning. Sawanep. Wis gak aku. Wis kurang-kurang jerotan. Pun monggo, Pak. Mohon maaf Mbak Elisa ya. Mbak Elisa lihat tok aku terus keringetan Mbak Elisa sampai kecapek. Biar biar menyeka keringat dulu Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa menyeke kremete ya. Iya. Angel omongane Mbak. Nggih. Sugeng dalu macange Mbak Limbu. Sugeng dalu Mas Dok. Pak Kangkong, alhamdulillah panggil mulih kali jenengan. Ngomong ya. Luar biasa. Awak dhewe iki jodoh karep ketemu ya. Estu, estu. Pun kula rasane. Rasane piye? Awit pertama panggil jenengan, niku rasane pun enten chemistry. Wah. Nggih, enten kecocokan antara jenengan kali kula. Heeh. Estu, jenengan niku nggih saged dadi bapak, saged dadi Kang Mas. Oke to. Napa lho nggih to, tegese napa saged ngrangkul sing cah nom-nom kados kula kados Mas Komen. Heeh iya iya. Nggih to? Iya. Nggih diulangi diajari kados ngoten niku. Heeh iya. Kancamu apa kae? Kowe nyapa, Met? Betul. Dadi apa sing betul? Oke, saya sudah merasakan, mencium bau-bau napa niku pembawa sukses niki nggih kalih. Apa piye? Lah sapa? Aku kasoh to. Kok terus entek ababmu ki nyapa lho kok iso ngomong-ngomong sih. Ngomong-ngomong piye? Tegese napa to panjenengan nggih alhamdulillah awit ya ana yaene nggih tanggapan lancar laris. Kula nggih nderek lho Pak. Nggih. Nggih. Sareng-sareng Mas. Nggih, sareng-sareng niku sae saged napa niku saling memberikan yang terbaik, saling mengisi. Lah ngoten nggih Pak. Sampeyan kula karo Komet ke padha. Nggih. Menjadi lelaki penghibur. Laki-laki penghibur. Tegese napa? Ngibur wong sakmene kae gen bisa tertawa. Oh, kula bisa terhibur. Kula kinten to sing iso nyenengke wong-wong anu ngono kuwi. Mboten nggih, sing positif. Ning nyuwun sewu lho, Pak. Piye? Tiyang niku lek pun diganjar sukses, sukses. Diganjar laris. Niku godhone wonten telu. Poh, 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 poh. Harta, tahta, wanita. Lek harta, kula yakin jenengan pun saged. Kula pun saged ngendalikan harta niku saged. Tahta jabatan niku insyaallah jenengan kula pun saged ngendalekno jabatan. Wis dadi dalang kaya ngene karo kurang piye ya to? Ning sing abot setunggal. Apa ngopo? Pamane kok kula. Niku sing apa wanita niku sing bahaya. Kula niku pun teng pundi-pundi lha kok ndelalah kula disenengi kalih dalange jenengan. Upamane lho nggih, Mbak Dita seneng kula. Kados ngeten iki kula jelaske nyuwun sewu Mbak Dita, kita tetap partner kerja. Jangan ada hubungan yang anapun itu terlalu serius, terlalu dalam, itu bahaya. Itu bisa merusak karir. Pamanin jenengan, tanggapan teng putih-putih, terus jenengan enten sinden sing misalnya Mbak Elisa terus seneng kalian jenengan, tresno kalian jenengan. Niku sikapin jenengan pripun?
jenengan purun apa jenengan tolak halus napa pripun? Pikir-pikir sile. Pikir lho, Pak. Mikir masalahnya cantik ya. Tuh, lha nggih jenengane ku harus punya keputusan. Ya, mengendalikan diri, nggih. Ngono piye to? Pikir-pikir sile. Pikir-pikir sik. Berat. Tek pikir-pikir ada kemungkinan, dua kemungkinan. Iso gelem, iso ora. Ora. Jenengan pilih niku ingkang pundi? Eh mangga mangga lho, pun to dijawab napa mawon? Pun to. Nek secara nalar seorang pria, yeah. Pria itu tua muda itu sama. Yang tidak akan jenuh melihat tiga hal. Yeah. Satu, nonton ijo royo-royone tetanduran. Nggih. Loro, kuwi nonton banyu sing kumricik, banyu sing bening. Iki wong lanang ora bakal jelek. Nggih. Yang ketiga, nyawang wong wedok ayu. Mbuh sugih, mbuh miskin, mbuh tuwa, mbuh enom, golek nyawang wong wedok ayu, kuwi mesti seneng, nah, mesti gelem. Jawabane jenengan gelem napa mboten? Gelem. Butuhi mireng ki ambak nggih. Nggih ngoten niku. Asline nggih ngoten niku. Wis ketok saiki kelakuane. Eh, aku mau makan jujur lho. Nggih, ngoten niku. Kula kan pantene mbukak niku ya, so. Eh, kowe teko ki marak geger wong omah-omah ki, kok. Lah nyapa kok geger niku? Lah ki mau? Iku jawaban objektif lho, Pak. Objektif jujur lho. Itu jujur saking jenengan dari dalam hati ketingale. Iya, berarti mboten saged. Kuduwi sing teko sik diamput. Tiyang nganjuk niki nek mboten dalangen jenengan mboten puas. Sik ngene. Lah kok jenengan mboten kaya saged nggih contoh. Piye wong lanang nek koyo ngene iki. Kok kare Mbak Elisa terus aku gelem lho. Padahal pas ladan opo ngene iki? Enten sinten? Niki niki garwane jenengan Butuhi, Pak. Masa lali. Sik ngene lho, Mat. Ngene lho. Sing tak kandhani iki tenanan aku ra gojek. Pripun? Ketika seorang pria. Wah. Wis suwe ora. La la la. Sik Pak. Sik to, sik to. Ketika seorang pria. Aku wis tau nglakoni ketika seorang pria itu tidak didampingi oleh istri. Istri. Di jalan melihat orang cantik. Langsung kamu pulang pandang istrimu. Berarti apa? Iman kita yang harus dibesarkan. Itu. Jangkrik, jangkrik diomongi tenan. Ora aku lho, Pak. Iki lho, Pak. Nek kula percaya. Kuwi wis tak buktekne. Nggih. Aku neng pasar, nggon mall. Mall. Roh wong wedok ayu. Ayu. Langsung kamu pulang. Pulang. Pandang istrimu. Pripun asline? Aku neng mall merubung ayu, aku langsung mulih tak samang bojoku. Jebule ayu sing neng mall mau. Ya. Iya ta? Iya ta? Nah, ngene kok kena dienggo patuladan iki patuladan napa? Oh, alah. Ngoten lho, Pak. Ngoten niki lho. Niku godaan lho, Pak, penting. Senajan disampaikan rodok guyon ning asline pitut. Lah nek Pak pamane awakmu, kok disenengi sinden iki salah siji misalnya Mbak Dita. Atau Mbak Mintul, piye? Jawabanmu piye? Aku? Iya. Aja sampe to. Awake dhewe. Apa jenenge nolak kuwi aja sampe. Oh, ya iblis kowe. Eh, lah piye? Daging mentah rasa goreng. Daging mentah diasmu kuwi kok daging mentah. Pak Kangko ngantek pucet. Kuwi Pak Tratam. Wis seneng nek dalan rumah tanggane geger kowe. Seneng aku. Mboten Pak niku namung guyon. Ora, ora ngene lho Mas. Mboten, mboten, mboten. Ketika kita menyukai sesuatu, gitu. Kita liarkan pikiran kita. Liar, Pak. Tapi kita itu mempunyai iman. Iman dan imun. Mempunyai kepercayaan bahwa saya pun sudah punya istri. Dah. Saya sudah punya anak. Nggih. Dan kita melihat orang cantik, kita tinggalkan, kita kembali ke istri dan anak. Itu itu mengendalikan hawa nafsu. Hawa nafsu. Membentengkan diri. Iya. Kados kula. Estu kula, kula nek wong wedok ayu ora ngrah kula lirik. Nah, sebabe kula pandang terus ngene. Lho. Sampai nglirik dosa kula ngene. Ora kedep lho, Pak. Heeh. Ora masalah nek kuwi. Wong wedok iki wis ora ngrah sirik awakmu lho. Lah nyapa lho? Ya wis mergo ngono kuwi. Kowe ngono kuwi kok mesti nyapa kok Pak Kangko kok tebut-tebuti kalih Butuhi. Lho tegese sayang. Ya ora kuwi tok. Tegese iki napa niku? Ya ora, asline nek wong kuwi mau teliti. Heeh. Kuwi asline ya sudah memberitahukan bahwa Pak Kangko niku nridis. Dadi harus ada pengawas. Ora tapuk tenan ya omonganmu kok sok. Omongan iki sing kena. Ya punten lho Pak, mboten guyon-guyon Pak. Mboten. Kae ora salah, bener. Heeh. Nek umpama mboten ditunggoni Butuhi, niku bahaya toh, bahaya rawuh wong ora mulih ya toh. Kula iki jane iki pengen napa jenengan lho kok malah kula mbelani jenengan. Ora ngene lho, masalahe kabeh kalah karo bukti. Kowe wis ra wong aku wis beberapa tahun. Nggih. Pirang-pirangane tahun. Apa tau krungu toh? Kowe Pak Kangko duwe demenan. Nah, tau krungu ora? Mboten. Mboten. Kowe tau krungu ora? Mboten tenate. Kuwi sebabe mergo apa? Jenengan tiange sae, tiange apik. Saking primpen nih, dadi kowe ora krungu. Wah.
Api-api. Pancen wong nek duwe ilmu welut putih kuwi. Lunyu. Wis ora usah ngurusi lunyu-lunyu. Wis ora masalah, sementing awake dhewe iso raket tanggapan lancar iki alhamdulillah. Saiki iki genti ngurusi Surya Agung sing nanggap awake dhewe iki lho. Leres Surya Agung. Kok wong wedok disisisi harta tata wanita kuwi wis disisisi kese. Nggih. Heeh, nek cara basane sing apik, basa sing endah kuwi rukmi kursi putri. Harta tahta wanita. Rukmi kursi putri. Nek cara basane wong kene dhuwit dingklik teman wanita kuwi se teman wanita aku semalak aku niki ngendikan tem ngono kuwi rusane pikiranku wis liar teko dibil teman-teman wis pokoke jenengan luar biasa wis alhamdulillah ditresnani warga mriki lho Pak Surya Agung to ngomong-ngomong masalah Surya Agung iki sing nimbali kula kali sedaya sing rawuh teng mriki ditimbali mriki alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Surya Agung ingkang mandhegani to pimpinane nggih menika Mas niki nek nanu nek nimbali Mas mawon nggih sapa ne sing pimpinan dari Surya Agung. Oh iya Mas masih muda Tasik Timur upami usia no kalih kula undha-undi Pak. Oh. Mboten tak adoh, malah tuwa kula lek mboten salah. Iya, iya, iya. Nggih menika Mas Muhammad Abdul Rahman. Oh, niku. Nggih, Rahman. Tasik nem niku. Tasik nem? Tasik sepuh anu Pak Supatmo niku lho. Iya, wong ki pake kok tak tabuk kowe iki omonganmu. Ya iya. Ya sepuh bapake ora sepuh piye to, Mas? Kowe omonganmu sing enak lho, Mas. Ha iya. Kowe ngerti sing gadah napa niku sing gadah Surya Agung pimpinane? Mas Abdul Rahman ngertes kuwi biyen kelolorone kaya apa Mas ora langsung sukses kados ngeten nggih Pak Dol wong pindhi riwayat duwe jejak digital riwayat iki kelolor-loror dhisik habis itu diberikan kesuksesan alhamdulillah mula menika saged ndugekne niki sing rawuh mriki ngoten lho Mas aku ora ngerti kok ora ngerti biyen kok esorone kaya apa lho Mas Rahman kuwi mosok to merintis karir merintis. Itu mulai dari 2016 16 biyen tahu sadean dodolan martabak, dodolan tahu, dodolan rono. Kaya ngrekasan Mas Rahman kaya ngono kuwi. Sampai sekuwi. Iyo. Kowe ngomong apa? Saking kumunku cangkemmu badak. Yo lagi. Tegese napa to? Are aku ora paham wong aku ket lair iki anake sinder dadi yo ora ngerti susah aku. Wah, alah lele anak. Berarti lahir langsung sugih. Betul. Walah. Nggih Pak, niki anake sinder. Mulane niki lek dicondro, niki wajah kan wajah gokil to, Pak? Gokil. Gokil. Gokil itu gese gosong kileng-kileng niku kan gokil. Niki turun aku ireng ngono ae. Lah kowe anake sinder ku lho untuk perangan kondi lho. Lho ora mesti mampu ngono lho. Oh, kepomo. Kepomo. Apa-apa dicukupi. Zaman urung enek usum apa wong momong aku iki wis duwe babi ngepet babi sister kok babi ngepet sing ngomong bayi dadi momong aku ha ya kuwi sing ngomong bayi niku namine babi sister babi ngepet iki pesugihan ya wis model kaya kuwi aku bodo babi lho aja ngaku bi lho he oh kakak jarang ajar critane mau lho sing Mas Rahman Rahman kelor-lorone kaya Rahman merintis dadi nyuwun sewu Pak Kangkon. Dadi sapa nyono to? Pak atase putrane Pak Supatmo saged ngrawuhke Pak Kangko. Lah wong ki aja ngetek wong aja nyepele wong. Gusti lek sampun ganjar niku wong sugih sugih pun payakun. Ngono lho Pak. Soale napa? Donya niki roda itu berputar Pak. Betul. Nggih to? Betul. Roda itu mesti kok iso ora mesti. Ya roda serep kae ya ora. Iya ra. Kok iso roda serep. Pak iki yo betal betul. Roda serep ya meneng. Ira. Ki maksudnya roda dunia, roda dunia. Wah, lho wedi lho tapi. Ki nek roda dunia kadung tambal ban. Kadung bocor ya to. Tegese dhe nambalke roda alam. Mbama lho ki. Maksud... Nek ngrambang piye? Nek nambal piye? Maksudnya iki gak rodane kuwi gak, Mas. Ete piye? Tegese wong urip, wong gesang ning alam dunia itu kadang di atas, kadang di bawah. Iya, nek kuwi aku kadang sok aku wesel ya ning isor. Kadang yo ngono manten wong urip, ya ra. Oh, bocah kocok. Mantene yo innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lho, lauk-pauk. Iya, iya. Maksud iki ora ngono, Mas. Piye? Wong urip ya ta. Kuwi aja sok nyepele wong, kadang wong ki ning isor ning dhuwur, kadang ki wong ki wang sinawang lho, Mas. Oh. Wang sinawang. Dadi nek wong sugih ya meneng biasa wae. Nek wong biasa ya wis meneng wae, ora sate gumun-gumunan. Terus aja nyepele wong. Dadi wong ki wang sinawang. Sok-sok ki wong ki kowe kok malah mloroki aku urusanmu apa le? Jire wang sinawang. Eta sawang to. Alam bu. Nesu. Kowe anggere nesu bobotmu mundak lho. Wong diomongi kaya ngono tegese ki wong iki aja nyepele wong. Ya. Gusti nek paring ganjaran nek paring napa niku rezeki kathah barokah kados Mas Rahman ngeten niki. Mula didongakne. Mula didongakne mugi-mugi Surya Agung. Agung tansah ngerboko. Saged bermanfaat kagem sedaya warga Nglingga mriki khususe. Ngoten lho Mas, didukung. Lah Mas Rahman iku gadah unek-unek kanggo memajukan desa, kita dukung, ngoten lho. Dukung. Dukung sakle napa kabeh iki kanggo warga masyarakat mboten enten liya. Nah. Dono rasa donae wewengge ta, Pak? Iya, kaya ngene iki lak dono rasa. Dono rasa tidak memberi apa tidak meminta imbalan sepeser apapun, Mas. Intine itu pengen ngadi kanggo masyarakat. Dadi aja nyepele. Dong ora we? Dong, Yan. Oke, paham ora tak omong iki? Paham, Pak. Oke, malah nyepele aku malah meneng ae. Betul Pak. Maksudmu apa kok menengah itu? Gak bisa ngomong Pak. Nyapa sedih gue? Gak. Lah kenapa? Ya mau seneni. Aku kita kese orang nyeneni. Aku modelnya sing radong aku tok no. Tapi ya. Aku yodong. Dong to. Yodong no. Mas Rahman. Kontennya PT Surya Agung. Agung. Nah. Surya ini terus Pak Kangko kan sinar. Sinar. Sinar matahari. Dah. Itu sumbre para sumber. Oh. Tidak akan bisa hidup tanpa matahari. Betul, setubu saya. Setuju. Setuju. Agung niku besar. Betul. Harapannya mudah-mudahan Surya Agung menjadi sesuatu yang menghasilkan dan besar dan bermanfaat. Nggih, amin. Allah. Saking besare, Pak. Hah? Pasugatane kuwi gedhi-gedhi. Apa ya? Iwak ingkung. Ingkung. Mekungkung gedhi. Iya. Daging. Daging nek ngirisi sak boto-boto. Boto-boto. Surya Agung saking gedhe rek, Pak. Nggen kula niku syukuran ndok niku menawa pitike mangan silet. Lah nyapa? Separo itu ndok. Engkene utuh. Utuh kabeh. Ndok kami. Ndok apa kuwi? Ndok e Pak Supat mo. Ndok e Pak Supat tak tapuk to. Ndok e Pak Rahman. Ndok sing kok ndok e Pak Rahman gitu. Kene lho Surya Agung. Ha sing maringi Surya Agung mau Mas Rahman kali Pak Supat mo niku lho. Wong nyuwun aku 6 botol dadi 6 dus. Masya Allah, saking agunge ya. Saking agunge. Saking gedhe ne. Nggih, nggih. Wong lek dono rasa kuwi apa-apa wis insa wong ngabdi kanggo warga. Nyuwun sewu, Pak. Apa? Niki mergo nggih bintang tamune kathah. Nah, niki wonten setunggal malih. Apa? Nggih selak dihubung laler gitu. Eh, sito. Bintang tamu apa pindang kok dihubung laler iki jane apa? Di anu sowan mriki, nggih ta? Ya, ya. Diaturi mriki. Oke, okay. Siarno sing apik. Oke. Okay. Nanti minta spotnya dari teman-teman. Oke, siap-siap. Ya. Sing apik, Mas. Dek, satu ruangan. Wis joko ijadep dua-dua wis karuan kenek ngono lho. Lah kula kan jajal son to, Mas. Ngundang kesone piye to piye? Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan, ingkang salajengipun langsung katimbalan menika wonten widodari ingkang ayu sristawarni. Sinten to bintang tamu ingkang salajengipun menika bintang tamu mijil saking Kutha Kediri. Bintang tamu ingkang setunggal menika gadah sikil utawa suku 7 kilo. Bintang tamu menika gadah asta utawa tangan 5 meter. Sopo to mriko? Ya sira sapa? Kok montai iki nyapa to mate? Oke, kelebayen. Lah kudune piye? Biasa. Jajal nek kowe nyuwara. Yo. Wah. Malam yang sangat luar biasa. Oke. Tak panggilin salah satu diva dangdutnya yang sangat luar biasa. Ada siapa dia artis berparas cantiknya Indonesia? Yuk kita panggil sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ya mesti ditamoni piye to? Lho ditamoni piye sampean kuwi ana sing kliru. Apane? Guyune kena ning aja dawa-dawa, Pak. Piye? Guyu sithik wae, lek kedawan sampean ketok saru. Oh ngono. Gak pantes. Oke, baik saudaraku. Tak panggilin salah satu divanya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk malam ini di Nglinggo.
Kayak PPO. Ababmu kayak PPO. Ngomongin kue kok angel men. Umumnya rara enak ambune lagi kok perih. Ya mbok kira ababku ki dene. Kita sebut ada PPO. Alah kok PPO gundulmu kuwi kok. Aja omong e. Bintang tamu. Sapa? Mbak Mintul. Ada Mintul. I love you. Alah. Nyapa nyapa. I love you apa terus dikarepi kowe iki. Net kepedean, Pak. Lah iya. I love you. Kono sing gretak ngene ya. Oke. Ada Pak Mintul. Yo. Yo. Hey. Kasih jalan, ya Pak. Kasih jalan. Oke, Pak Mintul monggo. Pak. Oke. Ditutke Pak Linmas. Nggih, nyuwun sewu kasih jalan. Yogoku sing maune lemes, kesel, ngantuk, mripate biar padang kaya bareng ngombe kopi ginastel. Setelah kehadiran Mbak Mintul, lagi panas tur sajake otot-otot ingkang sampun lemes sakniki kembali tegang. Iya. Selamat malam Mbak Mintul. Selamat malam. Gimana kabarnya Mbak Mintul? Sae masih. Ya, makin cantik ya kamu. Makasih. Ya. Makasih. Mohon maaf Mbak Mintul sampai sini jam berapa? Tadi jamilah jam-jaman nang wis jambu jabrul kabeh, Mas. Geng. Hobine napa Mbak Mintul? Bal-balan. Oh, bal-balan. Pun dangu derek pun timawan, Mbak. Ya pun toh namanya hobi kok. Oh, iya. Di mana-mana tetap bal-balan nomor satu, Mas. Mbak Mintul. Dalem. Aduh. Nah itu guyon utawa ora kena guyon. Tak takon iki Mbak Mintul nyapa minti melok-melok. Kenye kene mentrok kok. Selamat malam segeng dalu Mas. Selamat malam Mbak Mintul ya, Wang. Allah wis ketrak garangan tek wis. Aduh met. Oh sekali-kali ini pertama aku. Ya wing dang. Selamat malam. Malam. Mbak Mas. Mintul, dalam. Sampai sini jam berapa tadi? Tadi sudah jam 8. Sampai jam berapa? Jam 5. Oh, jam 5. Iya. Wah, jenengan disiplin banget ya. Iya, aku notoson. Wah, Notoson. Ayo notoson. Iya, kan aku kuli toh, Mas. Loh, kuli? Iya. Notoson, wow. Aku sing untiri. Dadi. Anu apa operator. Kok sing untiri iki nyapa toh? Selamat malam. Sampai sini jam berapa tadi? Oh alamak. Piye men suarane piye? Hah? Suarane piye? Subuh wis ning kene. Mas Dodo. Dalam Mbak. Kabarnya Mbak gimana? Alhamdulillah sehat. Tambah ini ya, langsing ya. Ya, sampean kecan gitu. Kita kok sama ya, padahal enggak janjian loh. Inilah yang namanya jodor. Jodoh. Chemistry, jodoh. Chemistry. Jodoh. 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 Chemistry. Iya, berarti jodoh. Kita punya chemistry. Mungkin seperti itu. Tuhan menciptakan laki-laki dan perempuan itu berpasang-pasangan. Berarti kita? Kita pasangan mungkin. Boleh. Sakno. Lah nyapa? Nyapa lo? Gak nyapa sing lanang ra ini gak. Itu siapa toh, Mas? Gimana, Mbak? Itu siapa itu? Loh, masa kamu udah kenal ini? Enggak. Ini sudah terkenal. Ini namanya siluman gonggo. Gonggo? Mesti. Mesti piye? Mesti ngelek-ngelek kancane. Lah kowe elek ora. Aku kan temenmu. Oh iya, ini teman. Ya, itu anak kecil. Maaf ya. Ih. Jangan gitu dong, kita kan berteman satu kelas. Kita sering main petak umpet. Tuh. Kamu jangan marah. Nanti kalau marah tak pakai no asu lo. Mas Dodo. Dalam. Dia kan asu. Kok iso asu? Kenapa kok dimakanin asu? Loh. Masa ini asu? Iya. Kamu asu. Kire, Pak. Tapi asem tenan nih. Tangan okay. Tipe fresh kan. Selamat malam, Pak. Selamat malam, Mbak Rizky. Rizky apa Rizka sini? Rizka ya? Nggih. Iya, sama. Jadi Mintul. Lah iya jenenge asli. Jenenge asli. Gak ro we. Ora ngerti kok. Sopo teki jane kok tekok-tekok. Ora tau lunga ning luar negeri. Mboten nate. Ning luar Jawa numpak pesawat. Rejo sae pomet aku bingung kok. Oh iya. Ning luar negeri pomet. Cek kan gak ro aku kan teko luar negeri asline. Iya. Teko Jepang. Waduh. Aku ndenge budal kan bareng
ini, bareng ini. Mana? Oh, lho. Iya. Ini coba. Iya. Oh iya, belum tahu ya? Ini yang sama Sugiono itu. Sugiono, Sugiono sapa ngawur ya mana? Mbahku, mbahku, aku nek ngono mbahku. Ari gatu gede Mas. Kukurutumu. Mas aku, Mas aku. Micino cendolo. Miwon. Miwon. Rinso. Ya, aku rek ono ben blenger. Micek. Waduh, waduh. Ora kuwi kok ya Jepang beda. Kudu rada apa ya nyentak, nyentak. Ayo no. Nah, itu Jepang. Contoh-contohne, contohne lek omong. Nduk, nduk didenno saiki. Saiki ngeden-ngeden. Contohne. Siapa saya mendoakan kepada Surya Agung mudah-mudahan menjadi salah satu pelopor di usaha pada Gelinggo dan sekitarnya. Terima kasih. Wetengmu lara ye. Teruslah penekanan. Arigato. Iki awake dhewe didadekno testis. Apa testis? Testis. WC mana WC? Kok WC mana WC? Nggih, monggo Mbak Mintul paring donga kagem Surya Agung. Ya, ini buat Surya Agung. Iki jane apa to Mas Surya Agung? Lho, omong Surya Agung iki jane apa? Omongono. Ngene lho, Mbak. Sampeyan ditinggali paling ndak tahu lah. Aku toh? Saya jelaskan, Surya Agung. Iya. Itu luar biasa. Biar lebih jelas, biar dijelaskan Mas Komet. Silakan Mas Komet. Jadi gini nih, Mbak. Surya Agung itu bergerak di bidang tuh, apa kayak? Kok goblok kabeh? Anjen aku goblok, Mbak. Ditanggap kok gak roh piye to jane? Ora roh, lah nek sing roh ora ditanggap. Dadi Pak Supatmo ning golek sing goblok-goblok. Ditanggapi roh sing nanggap sapa, iya to? Nggih. Kayak aku. Ngerti to? Gak. Ya modale sampean kok sok. Coba Mbak, aku pengen ngicipi sampean. Ngicipi? Nggih. Jangan Kenapa? Aku belum pernah diicip. Iya, nanti dirasain kalau dia. Beta-beta turune. Sampai mau, eh? Nyapa? Lagi, sampai mulai 18 plus kata-kata nguruh. Pikiranmu, tegesi ngicipi, ngicipi suaraan. Ayo, nanti dibacek nih, bocah cili-cili mikir kok. Iya, tercaki jani. Mbah, radong gitu. Pikirannya anu cagi, Victor. Victor, pikiranmu. Siapa? Victor, iya. Loh, kok iya begitu? Pikirannya sing positif, sing ape. Iya. Iya. Monggo, Mbak. Paring panglimpur kagem sedaya ingkang rawuh ingkang mriki. Nggih. Panglipur? Nggih. Apa panglipur? Hiburan. Oh, hiburan. Hiburan. Aku wong Jepang. Wong Jepang radong. Jepapang, Mas. Jepapang. Berarti epleh-epleh ngene. Yo no. Jepapang lho nyapo. Jepang anu menghibur gak enek. Lah enek apa? Dayuban. Dayuban. Jepang menghibur gak ada? Gak ada. Basa Jepangnya apa untuk menghibur? Dayuban. Miss, I'm sorry. The mereka hiburan namanya Dayuban. Yes. Hah? Berarti rata metu, cai. Gua anggap ngopi. Lagi nih nayuk nengono show. Jepang. Jepang. Dayuban. Iya. Lagunya piye nih Jepang? Gua tahu ya. Di sana ada hiburan. Apa? Namanya bukan Dayuban, bukan. Dan apa, Mbak? Apa wih? Ono aku syariah lho. Wong gak ngerti aku gak paham kok iso. Nembang Pak nggih. Yo no, nerang-nerang lagu apa ngono lho, Kyai. Dimanfaatke Mintul iki jarang lho ketemu aku. Nggih, jarang nggih. Jarang. Kabare jenengan pripun to, Pak? Wah, sehat. Alhamdulillah. Sehat. Joss pokoke mangkat joss. Ibu sehat. Aku deloki, IG-ne jan romantis. Wah, Pak Kangko. Pak Kangko sindek apa dalang panutan Pak Kangko. Panutan. Nggih, patuladan. Nggih, Pak nggih. Perlu digawe. Di batu kok ya. Dalang kok ngono. Nira tengger panutan. Dadi nek tengger iki celukane nut panut. Tegese ra ngono. Dinggo contoh. Nah, Mbak Mindul ucapan selamat dan sukses untuk Surya Agung. Iya, ini buat Surya Agung ini semoga semakin maju nih ya. Amin. Amin. Semakin baik ke depannya. Amin. Sukses selalu. Muga-muga sok tahun ngarep iso nanggap neh. Amin. Sudah diagendakan kok sedang. Alhamdulillah. Ini kan peresmian kantor baru dari Surya Agung gitu. Monggo. Niki wonten request napa mboten niki? Oh, wonten niki wonten podang kuning. Rakune nggih. Asmara. Mbak Mintul. Nggih. Asline sampeyan wis gadah pasangan apa tesih? Saya to. Piye to cah iki? Yo urung to. Ki gleleng iki cah iki.
Lah omongan kaya tanggaku. Piye gung duwe? Gung duwe. Aduh aku mah. Lho, kok nyapa iki anak wong ayu kok mah? Aku sing golek sing duwe to. Lho, kok wong bocah iki pikirane kocok gitu. Nek sing wis duwe bojo, kuwi saingane sithik. Saingan sapa? Ya kur bojone tok kuwi. Lah nek sing rung duwe iki akeh. Kono nyenengi, kono nyenengi ya ra. Pikiranmu kualik kowe. Mas kuncine Mas C, Mas. C. Heeh. Iya. Sias, Pak. Jiyo. Digandrung no, ini gandrung cara modern. Oke. Okay. Mereka penanggapi awak dhewe iki Suri Agung ini terdiri dari anak-anak muda. Betul. Yang bertalenta. Aku kumun karo tutuk C terus. Apalku yo C yo Mas, Mas iso senengane nyapa lho. C kancane padha lali ndek C. Mbok sing kaya aku misale. Apa? Mas, musik Mas. Apa? Cak nom lho, wali band Mas. Wow, jajah piye? Agak kesana? Iya. Jadi awakmu wis melok walidi. Kok jek melok wali band? Grup band iki lho. Enak to wali band. Enak lho. Iya, Mas. Satu lagu buat kamu tentunya malam hari ini spesial. Mudah-mudahan kamu bisa menikmati lagu ini. Ben gak dong aku. Ora dulung nek wong anak. Wali ben. Lah yo wali ben. Lah kan dedet tak dedet. Lah kendang. Iki lagu romantis e. Bila kamu tak dedet tak dedet. Dedet tak dedet. Tapi sese yo penak. Tiba rayok malah tiba aku bocah nak raimbang piye kok lah kene ini tok wis sampe glundung lah kok kena gravitasi bumi lho bumi lho kesedhet kowe wajune raimbang kowe akhir gak lungguh ngatek dadak kok kene clear kuwi darahmu ra normal tensimu perlu diperiksakan jare sapa yen saya niki sekalian pembelajaran edukasi sekalian ini prospek untuk linggo khususnya opo kuwi ini ada prospek bisnis baru opo. Yang belum lama ini diresmikan jenengan ngertos karak ngerti nah ini ternyata 1 kilonya bisa mencapai 3.500.000 karak. Kalau kita harus berpikir di situ. Jadi makanan sisa itu aja dibuang. Jare sapa karak kok? Karak itu menurut BMKG itu bisa menyembuhkan penyakit yang BMKG itu urusannya ini bencana kok karo panganan lu aduh BMKG itu kagak bencana cuaca ngono kuwi kok BMKG iya. Kuwi sing menyatakan kuwi bisa menyembuhkan AID yang tentunya tidak ada obatnya. Loh, iya lho kuwi betul ngosok karak kena tapi dengan syarat karak yang bersih mulung kok awake dhewe nak diparingi engko awake dhewe nang rejoso mandek. Lah meng apa? Mili, misah nomi kering dadi antara sego. Dadi kaya kere itu. Kowe dhewe aku gak melu. Eh, 3.5 juta lho sak kilo. Ora urus, wis goleko dhewe kowe karak kok so. Sing apik no didadekno nyanyine sing saiki lho. C, Mas. Wong. Aku seneng nek ngene kuwi apik. Sak pira ngono takok sik, takok. Sak pira, Mas. Lah gue paling gak nek apa nyanyi apa tadi? Lintang Asmoro. Oh berarti wong gue tak wakak tenan loh gue wong aku loh kangen wong ayo matanya karo melek kan aku ada keturunan Chinese ya Chinese tapi nak merem darani boneka. Boneka apa? King Kong. Turunan Cina kok orang digulu ya, Mas? Lah iya. Wah, jenengan nek ngetikan sing enak lho, Pak. Padha karo orang digulu pripun? Wong titahe Gusti iki nek maringi kula niki komplit. Seluruh tubuh nggih komplit. Lah kowe kok ngeyel wong kowe lahir sing nunggoni aku kok. Nyapa? Kowe iki gulu daman-daman. Kok iso to, Mas? Lho, niki wong nek digulu iki telun to lak penak. Met to, Met. Apa? Padha aku yo. Tidak, dalam lu, sawahnya lho sawahnya ini gak di gulu gulumu ini sepel kira-kira ini gak gede gue ngerti geno, ada banyu gue aduh ya ta iya ragilem no aku terus pasang kuda-kuda lah aku pengen gue pupunnya ngedek ya rame lho, gue udah terima pupunnya cok saya ngedek apa nih? Lain-lain yuk ngedek ini lho, sama ceklingnya rasa lugong ini ceklingnya mbak, bengkitu romantis
senatian ngarungi banyu segoro rasaku rabakel. Mbak Mindol, dalam tumbas ketek teng pundi, Mbak? Kalimantan, Mas. Oh, Kalimantan. Nggih, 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 nggih. Sae nggih ketek. Sae, tapi rada bisu. Sampeyan jajal ora, Pak? Kono setia kok sok. Kurang pengen dari ratowo. Ayo Mas didadoske tawa apa kok Mbak Mindol tawa-tawa. Dadoske apa? Litang asmara to. Oh iya. Ya ora. Wis, wis, Mat. Dalam ngomongnya kaya wong lenger, wong arep semaput. Semangat Mas, Pak. Hah? Lintang asmara. Kok kudu kudu semaput mau ngopo? Lah ngerti sekop-sekop. Iku menggeliat. Apa kok menggeliat? Lah wong lanang ndi sing gak? Iya lah. Gak piye. Kowe ora tau ngono. Lah pikiranmu dhewe karo aku wis apa butuhe wis bras-bras ngene. Kuwi apa bojo kok bras-bras iki lho kok iso sing ngono. Sesuk takon ngono ta. Lah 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 ya malah minggat. Sapa bojone? Bojone kuwi to? Nggih. Iso ngono kuwi mau. Lah mboten saged Pak, jenengan mboten ngertos. Kula sing sak dina ngertos. Bojone kuwi piye? Bojone Komat niku ditimbang-timbangane ambrol. Bobote 176. Poh, poh, poh. Wis medun. Piro saiki? 175. Medun kok sak kilo iki jane apa to? Medun kok ora nek signifikan lho Mbak Mintul iki pas lho, nyelirite pas apik. Iya, aku yo kesusu rabi kok piye. Lah piye? Wah, umpama aku cek urung rabi iki. Wah, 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 mesti jos. Ya mbuh. Lho kok ya mbuh piye to? Aku ning urung ngeran gelem lho to. Lho, wong lanang iki iso mikir kalah rupa menang dupa. Oke. Oke, tak golekno dukun sing mandi ngono. Alah rasa dadah. Sopo? Mas Rahman iso. Weh, iki duwe minyak sing set gawe terkintir-kintir. Minyak apa? Hah? Minyak apa? Eh, kung dikabari dadah. Guh. Piye to kok sopo? Sampeyan mburine sampeyan iki jenenge Mas sopo? Komet. Komet? Yes. Apa sing ning anu kae ya? Ndi kae? Sopo angkasa? Du. Planet. Pluto kalau. Pluto. Heeh. Iki komet. Komet. Ya Allah, Met. Mari ya. Ya Allah, panggelek temen, ya Allah. Oh gemes, sampean gemes. Gemes. Trek komet ku imut-imut, Mbak. Imut? Iya, sampean sawangan sing cedak-cedak, sawangan cedak. Piye? Piye? Lali ya, Men? Lali? Iya toh. Gak saiki? Piye kita? Ndak, ya Allah, ndak melek. Bagus ya, Mbak? Kok, kok mangga. Sabar, Mat, sabar, Mat. Loh, hei, hei. Sabar, ina, wah, masobirin, sabar. Loh. Kuwi tanda tresno karo kowe. Suwe ora ketemu wis biasa ngono. Leres, Pak, leres. Gemes, gemes, gemes. Gemes. Tapi yo nganggo teori. Teorine piye? Lah kuwi yo plak-plek e. Ngene rodok ngene kan kok kono ketok banter to. Heeh. Lho iki tes ngene tenan. Iki kok lebay to tangannya perempuan ya halus to. Wong wedok Mbak Min, nyuwun sewu Mbak sampean kleru nganggo irama. Irama. Ngene lho. Ngene iki lho. Ngene lho. Hus, lho, ngene. Halus. Kaya banter tapi pas ngono to. Lho, ngene. Dadi ana jarake. Aja urung tek ngene. Saru sampean ngono kuwi menyakiti menyakiti sampean. Kok gak boleh? Gak boleh. Ngono lho. Hati nek diwarai wong e lara. Iso mak celak. Kok terus kira-kira ngene. Ora-ora Mas Komet. Lah sayang. Ngono kok yo. Maaf, maaf. Maaf. Gandeng to Mbak men atine Komet seneng gandeng to. Nah. Lah, pripun Bu, cocok napa mboten? Sae napa sae? Sae napa sae? Kowe modal mayit ya. Takok kok sae napa sae? Lah piye? Ya sing apik nak takok. Oh, sae napa awon? Heeh. Awon. Wis to omong dhewe to. Lah ngopo? Ya ngomong dhewe. Wong dak loro kuwi kudu gendi-gendi omongane tenan. Lah nggih kersane sepel nggih Pak iki. Ngono lho, Mat. Kowe karo kono lah aku golekno to, Dok. Ya kaya Elisa. Oh ya, wong bintang kamu ini mboten ana Mbak Elisa. Napa? Elisa. Kali iki. Heeh. Lho, weh. Tak kira moh kowe iki kok iso. Moh piye to kok iso? Yakin nglembar ya. Iya, iya, Tan. Iya, Sa. Katuran jeneng. Pokoke bengi iki sindenku tak merdekake. Merdekake. Nggih. Sik jauh perjalanan masih kita. Belanda masih jauh tenang tenang iya. Tenang gimana gimana Kersone pripon ini menjadi jodohnya Mas Doto kamu aku bersama Mas Komet ya, ya. Nah, ya. Gimana mau nggak mau adanya cuma itu sa weleh bareng blangkone dicepot Pak piye ndase ketinggal gecol gecol ya gecol gepeng mangetnya lho Pak gepeng iki biyen sejarah aku biyen lahir kena kuning
Oh, kena kuning. Ya, jare dukun bayi gak apa-apa kuwi nduk nak anu timiki di PP nak iso. Aku di PP lali ra tintas. Gosong rai. Ha, mboten gosong kene penyet, Pak, kok iso. Ha, ngono lho. Oke, ana usaha coba. Heeh. Tapi ndak masalah Mbak Lisa. Biarpun Mas komen seperti apapun sampean sebagai jodohnya kan harus bisa mengimbangi. Rai. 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 Halo, Raine. Koyok yokot raiku. Gak tau. Lah. Ini Mas, ini topi ini, topi ini. Ben awakmu ben sepele iki lain. Mbak Elisa ben iso seneng ngono lho. Sepele lain, tak sepil no. Setel, setel. Oh, Pak, mboten setel, Pak. Sepel. Kok iso sepel? Sepele beda. Oh. Nah. Oke, okay, Mbak Elisa masih terkintil-kintil. Oke, okay, Matt. Peteng dedet. Seperane klaro, Mat. Nah, nak ngene kan seperti artis top ibu kota to, Mbak. Sopo-sopo? Niki komet Jamrut, Pak. Wah, Jamrut. Jamrut dan juga seperti Bang Haji. Okay. Bang Haji. Aku di sini. Oke. Okay. Kau ada di sana. Suaramu penak kok gak melok tunggu mprit. Nana mesena menanyo apa piye ke? Alam bok arek kowe. Wes saiki Mbak Elisa takoni, takoni. Ya, macahe koyo. Aku koyo apa to? Apik-apik ganteng-ganteng bagus, bagus. Jadi pesene marotoku aja ngene. Yo marotomu sik. Halo. Halo. Ini bagus ya rambutnya kayaknya kamu dari luar negeri. Alhamdulillah. Sayang kita duduk dulu sayang. Oh iya, iya. Mas. Nanti suara aku. Kita awali dengan pinjam kuncinya Pak Toto. C. Lagunya siapa, Saudara? Kira kayak janda. Mohon maaf, tangannya. Piye men, piye men tangane piye men? Gak sembarangan wong iso demok tangane Elisa. Betul. Rasane piye men? Oh iya. Mosok pengaruh tangan tok pengaruh to? Beda dengan yang lain kalau sinden-sinden biasa itu. Piye piye? Aku jajal mas, aku jajal. Piye, jajal. Mohon maaf Elisa, yeah. Izin saya pegang tangan kamu. Oke. Okay. Ya, iya tak? Gak ya? Biasa ya. Oh, orang enak rasanya belas. Salah, malah ganggu. Maaf sayang, aku kesini dulu. Kamu selingkuh ya? Aku gak selingkuh, aku digoda siluman ketonggeng itu. Oh. Jangan mau ya? Gak mau, aku tetap sama kamu. Oke. Okay. Tolong, tangan kayak drum. Gak apa-apa ya, biarkan kamu siluman aku mencintai. Janji. Janji. Tidak. Dalam pak. Tapi kalau pasangan orang patut dur sing wedok iki. Nggih. Kaya-kaya gak imbang lho. Jare marai suge. Memang saya mencari. Kamu pakai itu ya. Jodoh itu yang bisa memperbaiki keturunan. Nah. Jadi nanti kalau saya cari yang lebih pendek, oh, iya? Anak-anak bintek no garangan. Oh iya. Ya anak pitik tapi tidak bintek no garangan. Terus setiap kita ngomong kamu harus ancik-ancik gitu. Iya, enggak apa-apa. Jadi gak kamu apa-apa. Harus menyesuaikan. Saya tahu, hei, apa enak bahasa Indonesia kok ancit-ancit ya apa? Ancik-ancik. Enak, dok wes sing goblok. Ancit-ancit gak ngerti, weh? Apa? Ancit-ancit. Oclok. Si, Mas, si. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu aku menyayangimu di dalam hatiku Allah ada kapraan aduh mik mula aduh ya ampun nyapa ta map piye to piye wis rasa kakel kok sedidu sewenep kosok Mbak anu ngatuk padha ngatuke to heh to kene heh jaken ngatuk koyo sayang kamu mau berdiri ndak kamu capek ndak capek capek aku gendong mau abot sayang ngantek dewe ya udah langsing ayo ngantek dewe ya nanti kalau kamu nyinden di mana-mana bintang tamu di mana-mana aku yang akan mengetut
kan kamu mengetutkan ya apa mengantarkan kamu mana-mana siap. Iya aku siap kamu tak bawakan klik aku. Iya karena aku setia. Kalau aku tanggapan kamu antar enggak? Kamu lah kono aja gede selok sibuk kok deh. Enggak. Sesibuk apapun kalau buat kamu itu pasti akan aku luangkan. Yes, kami tua. Tapi enggak apa-apa Mas kalau aku tanggapan kamu juga diesel kita kan sama-sama cari rezeki. Iya betul ini loh namanya wanita yang bisa mengerti keadaan laki-laki. Tahu enggak kamu? Enggak. Loh. Sayangku Mindul. Iya Masku sayang. Semoga kita selalu berjodoh ya sayang. Amin. Nanti kita nikah bulan berapa sayang? Bulan 13. Loh 13 boleh rolas induk. Oh berarti aku lupa iya. 12 ya. Kita nikah bulan 12. Iya. Nanti kita Udan Tris. Saya kita nikah enggak? Kita enggak usah nikah yang penting meteng ya. Loh eh kocok bocah kapok tenan weh. Weh rumah tangga randhe anak susah ram bumbu ya. Lah tapi orang enak sing di ngesan kan dibuktikan sih ngene jajal telung wulan nak rapenak balik no. Ngono ya ora loro ya. Iya iya kok kira ijol kaya ora kalong lho ya. Loh ora kok mbak anggap tuku ora iso kudu dijajal sih ya. Oh kocok weh kosong wis kadung bergamirah bergairah bergamirah. Aku bisa ngedar kula. Sabar sayangku. Iya sayang, yang penting kita udah nikah udah halal gitu loh sayang. Jangan lihat aku seperti ini. Iya. Tapi sebenarnya aku di rumah adalah anak konglomerat. Wah, iya. Kok kamu gak bilang aku sayang? Aku gak mau jujur karena ada di majelis. Aku gak ingin ingat. Begini. Oh, gitu ya? Aku ingin begitu. Ingin oh. ini itu. Ternyata ya, kamu? Kayak bahasa King Kong. Kode otomatis. Baling-baling bambu. Angel lho. Wes gak apa-apa. Eh, kanan dhuwur kene ngrayu karo. Ayo nang dhuwur, Bang. Awak dhewe kan kudu tampil beda to. Iya, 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 iya. Angel lho klek dagelan tuwek ra ndisi. Iya. Sri Tanjung. Apa Sri Bombo? Eh, wes dik bengi. Berarti mau bikin otot. Nonton otot nganggur. Aku dadi apa iki? Dadi wong edan. Lho kok wong edan piye? Ya ora ya dirayu kono mbek kene. Iki ada permintaan tadi ya ta. Kowe ngerti dhewe ta? Hah? Eh? Apa permintaane? Kowe ngerti ora? Gak ngerti. Ada. Lho piye ta kowe ngomong ada permintaan? Kowe ki lho dadi apa? Kowe dadi apa? Iki Pikachu. Suarane piye? Pikachu. Suara gue mau takut. Oke lah Mbak Mindul kan terkenal dengan apa Pak Niki? Woko Channel gitu. Iya betul. Mindul sampe jajal. Jadi sing wong galak lu siapa? Siapa? Pak No, Pak No. Pak No. Pak No ini patutnya kok gue sing lemu. Aku gendut Pak. Oh gendut ya, ya gendut. Wes to. Oh iya wes, wes. Pak No. Mak penak. Lah kan nanti brengosi biye. Dah, brengosi no Pak. Brengosi ya. Nyambut brengos, brengos. Wong Pak Noki identik dengan bringos. Nah, ngoten lho dadi kumisnya. Nggih, ngono. Aku seneng aku lek muni ndelok jaran ngono kae, seneng aku kuwi. Jaran. Iya. Lho kok mu dhewe? Ya. Saiki kudu totalitas dadi dagelan iki. Angel golek wong tuwek ra ndi sini, Andri. Yo lagi iki, wis ta, insa wong kok FYP ning TikTok. Nah. Ah. Rasaku wis ana yo kene tok. Aku tau ndelok yo ora tau kene, Dek. Itu wae Pakno. Padahal mirang-mirangne kancane. Pakno. Si ta, Dek. Iya to. Lah iki lho anu Dek, sapa kae? Iki sapa? Aku dadi sapa? Sampeyan dadi anu apa? Saingane Mindul kae sapa? Saingane kae. Apa dadi Noni, Noni. Mbak Noni. Iya. Mbak Noni. Lah aku dadi? Eh, dadi Cumbi. Sing woko channel kalau ya manas-manas sih kono mbek kene ngono. Oke oke oke. Di Mindul. Dalem Pak No. Beh. Kok guyu tok to Pak? Omongane kata-katane iku lho. Ayo cek mikir. Ayo. Kono kok nyeluk sik sing mau lho. Sampai nyeluk Pak No tak pateni nang ndek. Pak No. Pak No. Pak No. Eh, Di Mindul. Kaya persis. Dik Mindul. Piye Pak No? Warung iki umpama ya, tak bangun tingkat luneh ngono piye? Seneni Pak Kangkon.
Wah, iki panggung kok dibangun warung. Ngene lho, maksudku iku wong Pak Kangko ku yo ora tau ngopi mrene wae. Pancen dalang glogok jar. Ya kuwi ta? Ya ya persis. Plak plak suaramu plak to, Pak. Berarti Pak Kangko iki pancen dalang? Dalang glogok jaran. Jaran nyelentak ndasmu. Lah masa aku krungu kok kena kuku sing dupa kemelon. Kemelon, kemelon, kok kemelon, kemelon di aku ngono. Kuku sing dupa kemelon. Ini ora masalah. Ya, aduh, waduh, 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 waduh. Kowe engko anggere pisan gak kuwepruk ndasmu lho. Wah, bolak balik kok ngono. Sepurane Pano. Suaramu lho. Padha iki piye suarane? Ya biasa ngono. Sepurane Pano. Aku diuber karo Pano. Sapa? Gak nuni rene. Wah, piye to, Dut? Lah piye to, Pano? Lah iso mincul piye? Lah iso tempuk iki lho. Lah sampean piye lek ngatur piye? Kono aturan lho, Dut. Goblok men to kowe iki jane. Sapa Dut sing teko? Anu Mbak Noni. Mbak Noni. Anu ndo. Anu pani rene. Anu iki ngene, iki ditelekne, delekne. Plonto, Dik. Dadi sing anu plonto iki karepe arep nawakno rejing. Dadi. Malah Rinobi ta? Heeh, Rinobi ngono. Anu mincul tak delekne, ku ben aman. Wis to, percaya aku, penak-penak. Iya, aku iki kapan to ora percaya kowe. Oke, anu Dik mincul. Iki darurat, sampean delik ora ono sik. Aku delik. Heeh, ono. Oke. Wih. Engko ceritane Mbak Noni teko. Mbak Noni. Piye, Pak No? Anu Mbak Noni. Iki mau marin delok sawah. Dadi delok sawah, kok delok sawah. Delok sawah Mbak Noni dadi jagunge sing tak kon anu gendut kae wis sak pira ngono karepku. Nah, Mbak. Nek mau ngopi ora? Ngopi. Mbak Noni lah ya sehat-sehat Mbak Noni. Ya sehat. Mbak No. Anu Pak No nyandi toko suwi meneh. Nika Mbak Mintul nika. Wis apa? Nika, nika, nika. Anu pedet-pedet. Jare ndelok sawah. Pak No sampeyan jane piye to Pak No? Mintul. Sampeyan piye to Pak No sampeyan iki Pak No? Mbok lakon ngene iki terusno. Dadi jare ndelok jane piye? Jare ndelok sawah. Piye to jane Pak No? Duduk-duduk anu anu ngene ngene. Jare plonto saiki kok. Piye to? Dut gendut. Ya ngono kuwi dijelasno tek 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 ngono lho. Tek. Kok tek tek tek. Mas Tera, kamu ngomong komunikasi, komunikasi. Dik, anu Mbak Noni, komunikasi. Duh, orang ngono, pasti omongi sing genah, sing penak. Iki salah paham, cok. Ono. Anu, sampean salah paham. Nah. Mbak Noni, ini loh, aku nunggu warungnya Dik Mindul. Ya tadi Dik Mindul. Dik. Kak. Uga, tadi. Uga. Apa gitu? Hah? Ngel. Sampean desa ya, Pak? Gak, gak, gak. Aku mikir tanggapannya mumet kon mikir wong wedo. Takone Bramacara dadi. Iso Bramacara piye to? Mbok ya ditegesi ngono lho langsung. Wis, wis. Ditegesi sing penak. Perempuan itu butuh kejelasan, Mas. Lah, ngene lho Dik Mintul. Iya to. Iya. Bolak-balik gendut ngejar aku. Dut, aja cengengesan. Ngene lho Dik. Aku ki siji. Apa? Kanggo awakmu apa to? Kaya tau enek balung rine. Aku ki kabeh kanggo sampean. Ngono lho. Yo, nek Mbak Noni kuwi kan isih keluarga. Yo, Mbak Noni ya. Keluarga. Keluarga, ngono lho. Dadi Mbak Noni iki ibuke sik misanan karo bapakku. Ngono lho. Sampean kudu ngerteni. Yo ngono, Dit. Gak, gak to. Ancane gak. Kok pengkhianat. Terus Mbak Noni monggo teng mriki, Pak. Ya teng mriki. Monggo, Mbak. Mindul, Mbak Noni, monggo. Gelut. Loh, weh, kok mau gelut piye to? Nyanyi nembang ngono lho kok iso mau gelut piye kok iso. Nembang ya, Pak. Nggih, monggo. Monggo, Pak. Wonten pamrutan apa menika? Ono iki. Nggih, lho, harus dilayani. Terima kasih. Wedang kuning karo Gubuk Asmara. Iya. Saking Pak Sanidi, Mbak Gorwetan. Nah, sing ndi? Loro-lorone apal ta, Mindul? Nah, ya. Napa ta niku? Loh, Podang kuning karo Gubuk Asmara. Gubuk mawon. Gubuk ya? Nggih. Heeh. Iki wis mulai gelem ning gamelan utuk kito, Mbak Mindul, Mbak Liza. Nggih, alhamdulillah. Basicnya ini aktor. Aktor. Oh, iya. Tapi juga suaranya lumayan bagus. Bagus bintang film ya, Mbak. Ngomong elek lumayan bagus. Boten-boten. Enggak, luar biasa pokoknya Mindul ya. Iya, terima kasih ya, Pak D. Ada Pak D, Pak D. Wis rasa nyedak lah diceluk Pak D iki rasa nyedak. Paling nyedak ya nyangoni ngono aja. Ya, ya. Cukup Bang Asmara ya, Dul? Bang Asmara, nggih. Nyingkaran nyingkur. Ayo, Sa.
Ngapain, Matt? Kamu ngapain kok tadi pada ketawa kabeh? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Jadi masalahnya wah, Mbak Mincel. Apa? Hei, penyok. Oh iya, penyok. Penyok. Penyok ayo, penyok, penyok. Ayo ketin aku. Ayo nyok, maju nyok. Penyok. Nyok. Kok sese getar? Kuwi apa, Mbokku? Oli. Untu ati ke oli. Untu gidal to. Mau mencoba mindul? Bawanya? Kula nggih. Pitik lambe. Binjing mawon. Oh, binjing mawon ya. Lingsem. Lingsem yen ken mutan. Lelampahan kan kawuri Elisa. Kalem. Ini dapat salam dari yang pernah nimbali aku karo sampean. Oh ya. Mbah Rasim. Oh, Mbah. Mbah Rasim menoing buro. Kelingan toh? Nggih, bincang malih termesti kuwi. Nggih. Memantau saking Mas saking Jakarta Mas Kangko nggih, top manggungipun terus nggih. Salam Mbak Elisa nggih. Uga Pak Joko Kedung Malang, Kediri juga memantau. Mbak Lurah Sugewaras wonten ing Prambon Nganjuk diumumkan untuk tanggal 30 Agustus wayangan di Desa Sugewaras Prambon Nganjuk nggih. Dagelane sinten, Pak? Dereng wonten. Nggih, okay, ngangge dagelan Pak saya. Ya genah dagelane kowe no kok. Wong loro kuwi lho. Lah kok ngendika dereng wonten. Rasna tulus nadyan nengku. Buk asma ra. Mindul. Mbak Mindul. Nggih. Okay. Sama sudah pernah ketemu sama Mbak Elisa? Belum. Belum baru kali ini ya. Baru sekarang ya, betul ya. Ya baru ketuk saiki. Iya. Ya. Lihatnya di YouTube saya. Oh, aku ya. Juga ndelok ning YouTube. Iya. Apa? Apa? Nyun sewu. Ngopo? Mbak Elisa niki asli saking pundi to? Sulawesi. Kok sampean nek ngendikan kok beto, beto. Nggih, ngapunten. Bapakku seko toli-toli. Oh, bapak toli-toli. Mat. Kowe krungu apa, Mat? Aku duwe wi. Hei, kuwi nama daerah. Apa? Nama daerah. Oh. Nama kota utawa kutha di sana itu ada toli-toli. Dari mana Mbak tadi Mbak aslinya? Aslinya toli-toli. Toli-toli kok bisa ketelarak ke sini gimana ceritanya? Ketelarak piye to? Menimba. Rene ning Jogja terus aku sinau wayang. Sekolah wayang. Sekolah. Jurusannya apa, Mbak? Pedalangan. Pedalangan, Mat. Iya. Aku rahangku wis pegel. Krungu kono omong lho, guys. Ancen omongane ngono. Dalang kaya ngene iki nek suluk piye kaya. Ya iso lho, suluke nggih sae. Nggih, Pak, nggih. Nggih, sarjana. Sarjana. Mbak Elisa niki asu asline nggih. Apa? Asu asline. Ayu asline kok asu asline piye to? Ayu. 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 Ayu, Mas. Dan pamo iki anu milih pasangan milih kados pundi? Maksudnya pekerjaan apa ya, terserah, ciri-ciri? Terserah, terserah. Aku ya bingung, api ini nek mau jarane Pak Kangko, api ini pengen dang. Aja, aku nak ngelidur napuk ya apa-apa. Pok, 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 tukang arjen wih ya aja. Kenapa? Kerjanya kan menyeting ini. Sing dipenyeting ini rupanya ireng karo putih. Apa ini ireng karo putih kan moto? Iya. Aku nak turu sampai dipenyeting PC. Pes. Terus api ini apa? Tukang son, tukang son. Tukang son, keri. Nyapa dek keri? Bolak-balik kudu diumpat. Lah terus saya ngapain apa boleh bojo iki? Dagelan. Dagelan iki apike ning ndi lho? Wis to, ndi bojo dagelan padha karo ngingoni slep pitunggon. Wah, nek payu. Moga dilajengake. Ya, gubuk asmara ya. Asmara kali, Pak. Ya digarap gecul sik. Ya engko lagi ndangdut ya. Ayo buka celok, Nduk, anu Elisa. Yo. Thank you.
Tania Jaya. Sari gamelan
Kesurupan kidok-kidok. Piye kidok klebon apa kuwi, Dok? Tunggal kersane mawon, Pak. Mangke mari-mari dhewe. Oh, gene tok marji. Kok ngurusi cah kesurupan nggih, Dok. Oh, sken yo. Wong wayangane penak ngene to. Arep-arep kersane nggih. Oh, iya. Sementingen wayangan. Tur pamundhut lagu cek akeh yo. Lagon-lagon. Mulai dilanjut, Ma. Wah. Heeh, iya, iya. Oke. Wayang niku budaya Jawa sing kedadi uri-uri. Kok malah ngurusi wong kesurupannya apa to, Pak? Ben mari mati wong mari yo ben. Kersane, pon cok kersane. Lek saking titah Gusti nek diparingi waras, waras. Heeh. Lek bento, bento. Hah? Diterusan, Pak? Senteng awake dhewe seneng suka kesurupan. Oke, Mbak Elisa mau tembangin apa iki? Apa? Ini mau dua lagu, Gubuk Asmoro dan hoi. Ini dari netizen juga banyak yang minta lagu Mbak Lisa sama Mintul. Ada Lestari, ada Selendang Biru, ada Gider Sumilir. Wah, niku tembang-tembang anyar, Pak. Yang baru-baru in sekarang ini. Ya apa cah? Aku kesurupan. Ben, Ben. Ben. Ya. Oke. Asem. Kowe iki aja gawe sing aneh-aneh. Awake dhewe iki ditimbali mriki lho Mas, wayangan Pak Kangko bintang tamune Mbak Elisa. Mbak Mintul sing mirsani nggih mboten piyayi mriki ora wong Indonesia. Wonten saking manca nggih Pak. Weh, saking Australia, saking Belanda, niki, USA yo. Saking okay. Jepang, dari Jepang. Iya, iya kat mau. Dari Jepang ya? Jepang. Namanya siapa? Ya. Misaki. Niki Misagrip. Pun cocok. Kirim salam buat kakak saya di Jepang, Miss. Sopo kakakmu? Naruto kali Subasa. Oh iya. Niku konco kakak dhewe nggih. Kowe titip salam ora Jepang? Enggak, nanti keluarga kono. Malaysia, Malaysia berarti keluarga Malaysia. Malaysia kada. Sopo? Ya jarwo kuwi karo upine pit. Kowe kluntungmu bagai opo jane? Untungmu bagai opo? Ketata.